AWP Original. Padahal saya sasar kati bersama beri kau bapak pak darat jawi ketika cadre itu penata putro. Engkau tidak terogok kang rasa busana keperat cerita kenal batu serupa di terapel terdinasnya. Kita terus hebat jod roket kita terus kadirat terus bagus. Terpadu. Thank you.
Jelas regi sange panguasa panjaluk kabilah jadi prajurit batarangin prajurit pun Prabu Klono sewat tono Eko sambung raso angin buat tempatnya nabai Prabu Klono sewat tono Eka jajelut Dewi Ayu Sop Olahi Eka sambung buat sakjuni wono kakaran wono lir Goyo Wono kang aran alas Lir gedhi boyo kang aran pekiwu Alas kang jendir boyo pekiwu kang gedhi Goro-goro kang gedhe Kabe kal dinik sak warnani kewan alas kang sarko Hiyalah Aku diperintah tetap merokok. Aku cebut rok original. Nasus sautawe suang dan sak tengah yang sasono aku. Pagelaran. Eka kalah di sana prajurit catatan kakak Prakoso. Atun sebelah kebagus. Bagus pasuryate ing prabu sambut siap siap oh derek patep boyo au boyo gedhe ing dewi songgalane sakit tatak raja kadiri ing sanes kadhibu sekolah ugi kabekal dening Prabu Sonyo Bawono I Prabu Jawa Sergi Eka Bijil Sake Gudung Alas Kedegar Menikokan arah Prabu Jala Sregi Sawatan Prabu Jala Gebel Sakwadio Balane Hahaha
dinara pinaut akui Prabu Klono sewa jodai kan jajalut helai sok melaku Jumangka manembakang tini ji Risang putra sikro Mo'odam Wong yang matio polo parande cuma kah ngambar ngambar gembling pikire lodo bawasan kidang trakinas Lir Suryo lan singo Baro Nuwun nggih. Para katasudra budaya kakung dalam putri katasa kinurmaton. Menika gambarken dening Prata Putra ingkang bertari kuda kepang cacahe papat utawi sekawan sak kemparap. Ingkang pratani Prabu Jeles Regi ini kadis putih kiprebun milo kita sawargo ngantarakan sugeng pinarak sugeng bersani ngantos titi purnanik panggelar ing wasono porotam tomo AWP original maksono ing baris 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 bayak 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 siap siaga
Thank you.
Sono berikut bapak-bapak darat jauh. Ikan sambil turun kokang sambil ngerasuk ke sono keperat suritor. Ikan dimun berangakan prajurit saking batarin prajurit di Prabu Klono Sewat. Kau wonten arah-arahan sakit kutub batarangit jemudul ikut torojo kadiri. Thank you.
Terima kasih.
Thank you.